padha andum tresna. Banjur kadhopake dening bapake. Ing sawijine dina, Rara Mendut dicidra pemuda saka Mendura. Ya kuwi ponakane Raden Panjaringan kang asma Raden Kudasantaran lan Raden Kudapanoli. Satriya loro kuwi duweni watak kang ora becik, anggak lan serakah. Wong-wong ora ana sing wani marang wong loro mau. Nanging Raden Kumuda malah goleki satriya loro mau. Raden Kumuda kasil gudeg Raden Kudasantaran lan Raden Kudapanoli sing ndelik ana desa Randu Kuning. Satriya loro kuwi diperjaya Raden Kumuda. Layone dikumpul ing desa Godi. Ing sawijine dina, Raja Mataram nyerang Kadipaten Pasandanan. Kadipaten Pati dikalahake Raja Mataram. Malah Adipati Jayakusuma diperjaya. Kabeh warga Pasandanan Pati nandhang lara lapa. Kalebu Rara Mendut lan Raden Kumuda kudu bayar pajak kang gedhe banget marang Mataram. Yen ora gelem bayar pajak, para wanita diboyong menyang Mataram arep didadekake selir utawa buruh. Rara Mendut arep diboyong menyang Mataram arep didadekake selire tumenggung Wirabulu. Nanging Rara Mendut ora kersa. Mula Rara Mendut kudu bayar pajak sing dhuwur mau. Supaya oleh duit kanggo bayar pajak, Rara Mendut dodolan rokok. Rokoke Rara Mendut laris banget. Akeh para pemuda kerubung Rara Mendut pengen tuku rokoke. Ing sawijine dina, Rara Mendut persa menawa ana pemuda sing nantang adu jago karo Tumenggung Wirabuna. Tumenggung kuwi ora liya ya